Lihat dalai. Biar kowe. Ayo. Ayo. Ah, yo. Wah, pesian. Wong perang kok jagongan iki. Wong kok miceke wong tuwek. Apa dikira aku ki picek apa dikira budhek apa piye kak? Wong kok senengane ora. Aglareng samya seba. Pindara bengkang samudra. Adya panjraing puspita. Tatindhi ing para parawira. Puta Pandhata Kati Wisaya Kira kang bala tumingal acambo samya medali lir rathit wileting gondo tayuanggung menguncang iti benjang sangat jimicil ladinyo ngedali wus Kutha Surawilaga kaya buta singa wregil. Menika Gusti kula sinuhun Prabu Karungkala. Ngawe dhateng para wadyabala ngabdi kula pun Patih Kala Sekti cumadung dawuh. Ya, Patih Kala Sekti wonten dawuh. Ngertenono lamun wektu dina iki jeneng ingsun wis ketemu kelawan calon guruku Bapa Begawan Durna. Pasuwitanku ditampa ya durung ditulak ya ora. Lajeng kados pundi dawuh saking Begawan Durna sinuwun ngerti ya. Iki mau barengi rawuhe Patih Ngastina ya kuwi Patih Harya Sengguni. Manut pengendikane Patih Harya Sengguni sapa wae kang kepengin ketemu kelawan Begawan Durna apa meneh Swita kudu nyuwuni dipalilah kelawan Narendra Ngastina Prabu Duryudana awit Bapa Guru Durna kuwi minangka dadi pujangga Praja Ngastina. Oh ngaten ya. Mongko sumengko rasane atiku kepengin ninggal sapatemon kelawan Prabu Duryudana ning ana kang dadi pepalangi. Menapa pepalangipun Prabu Duryudana gelem ketemu waton aku bisa mujudake kekudangane. Pundhutanipun menapa? Ya kuwi aku kudu bisa mateni Bima Suci. Bima Suci kuwi penenggak Pandhawa sing jeneng Werkudara. Mongko Werkudara kuwi dadi keliliping Prabu Duryudana. Mula teh
tanggep Bima Suci dheweke kang ngalang-alangi nggonku bakal swita Begawan Durna. Lajeng kersa paduka kerik lampit mrungkat kimpul gajah gelar siwa barung. Aku arep ngrangket Begawan Bima Suci. Yen wis tak arangket kuandane bakal tak aturake ngersane Prabu Duryudana minangka dadi pamundhut lan minangka dadi serasaran karben nggonku tinapa dadi siswane Begawan Durna. Oh nggih, menawi tetela mekaten kula namung nderek bocah penggung metu njaba perintahna wadya gawan saking Jonggiraji Parwadal Pasilan. Enjing bidha gumuruh saking jroning negeri. Angkung ingkang balakuswa prabusananira Surya wedalira saka ing Jalanidya rasa madhangi jagat tuk mungup-mungup aning sabocahing wukir merbabak bang sumirat nasarating surya nembek mega lan gunung-gunung sampat sing ya para prajurit ketingal lumaris bidaling para wadya yaksa.
Iku sanyatane kunjang sereti lang-lang alarasing pamiyat parengganing para tulya sri Miat langening kalang juwana gelar banda muncar Tinonir kekonang surem sorotetan badang Olang-olang driya mangun kung sinong
Sinongwati jagat ami lamun mbak lumembak ombak ing samudra hangok kae ana bale lumut ambrengang awet to denceng-dencengan karya sengsem kang mingal Anoman padha becik sak tekamu ana sumur kene. Waduh, ya jagat Dewa Bathara. Adiku wong gagah. Kok dengaren to, Di? Kok dengaren Sira Yayi ngilangi tata krama, ngowahi pakulinan. Adate yen si Adi kuwi nyebut Anoman kuwi mesti nganggo sebutan kakang. Iki kok mung jangkar wae. Sebutan kakang kuwi kanggone Werkudara. Sumurupa kene ora ana Werkudara sing ana Bima Suci. Bima Suci ora kuwalat ngundang kowe cukup nganggo tembung Anoman. Sabab iki wis dadi pernatan paguron Jalatundha. Oh iya. Arep si Adi malih bulus poleng aku ora pangling. Kowe Werkudara wadiku ya tetep adiku. Tur dasare Anoman ora pasang walat kok, Di. Ya, tak tampa perembagine si Adi entuk pamujimu Raja Praptakune Skala Yayi. Katon semengko pengawak bojor tekamu. Apa kowe lagi nindakake dharma wisata? Apa ana wigati kang mirunggan? Di Yayi Bratasena. Tak kira si Adi kelingan jaman kowe ngipatke aku mbiyen. Nalika aku ngalang-alangi si Adi bakal njegur segara. Kandhaku kabeh ora tok gugu. Lan si Adi tetep kukuh kaya watu karang. Nggonmu percaya marang Begawan Durna. Ya mung nalika sira kelakon ambyur segara, rasaku melang-melang kaya ninggal bayi ana lambir sumur. Aku ora bali ning Kendari Sada. Ning pun Kakang tapa ana Mega Malang. Saka puteking pikirku kuwi mau kok, Di. Ning jugar nggonku tapa brata weruh tejane Yayi Sena mapan ana jero sumur Jalatundha. Tegese ora muspra olehku tapa, nyatane bisa ketemu karo kadangku sira Yayi Bratasena. Syukur bagi sewu dene Anoman isih kelingan sedulur. Tandha yen ora luntur tresnamu marang sedulur. Wah, luntur piye to, Di? Luntur piye? Lah mbaya nganti kukut jagat iki pun Kakang tetep tresna marang si Adi. Gandeng wis bisa sabejagong karo aku. Banjur kepiye karepmu? Kowe arep bali nyang Kendali Sada apa arep meguru kelawan Bima Suci? Walah dalah. Oh alah Didi, upama aku meguru ki terus ge arep ngelmu apa sing tak jaluk? Pun Kakang ora maido wektu iki si Adi metek dadi pendhita babar kawruh panunggal. Ning sumurupa Werkudara, kawruh panunggal kuwi dadi laranganing dewa. Mula kowe kudu eling menawa sira Yayi Werkudara kuwi dadi satriyaning praja, tak jaluk kowe aja ngowahi adat ya, Di. Werkudara, apa piyandelmu teka kowe wani nggelar kawruh manunggal? Bratasena, urip kuwi kaya pindaning jemparing. Dene piyandele mung dumunung ana paniti sing tumindak, luput pisan kena pisan. Yen nganti keseluruh tumindakmu ora wurung
murid-muridmu sing ora ngerti kenthang iki muling lakon iki bakal kena ing ngaradan Werkudara. Mula becik kowe jugara wae. Wis ora usah dadak magdeg pendhita. Bali ngugemi satriya wae. Anoman. Banget panarimaku dene kowe tansah ngelingke marang aku. Apa sing tok kandhake mau ya mung bot-bote tresna karo aku. Nanging bareng tak surasa jebul landhep dengkul pikiranmu. Apa gunane kowe nganggo jeneng Kapiwara? Mongko wara kuwi pinilih. Banjur ana ngendi tumanjane olehmu ngisep pengawikan marang Bathara Bayu. Yen tak rasake tembung mau ibarate dadap ketuan cangkring. Kok ngono? Iya. Kowe iki pendhita, mokal yen ora genep nalarmu. Mongko pendhita kuwi sesantine cikal apupus limar, idep-idep nandur pari jero. Anoman, kabeh kandhamu yen tak sanepake bebasan Durniti Karna Hadi getih genelung balung cinandi. Karepe pinter ning jebul kowe ora ngerti mungguh gunane kapinteran mau, usana malah nemoni bebaya. Yen aku tak anggap luput, mara diage. Sawangen sapa sing ana ngarepmu iki? Tak jaluk nggonmu nyawang, aja nganggo mripat lair, sawangen nganggo mripat batin. Loh, pukulan walah dalah. Sewu lepat diagung pangaksami pukulun. Kowe wis ora tida-tida nyawang marang kahananku Maruti. Nuringgih kaluhuran sabda paduka pukulun. Anoman boten badhe kekilapan menggah sinten paduka pukulun. Iya, syukur bagi sewu. Yen kowe ora pangling nyawang marang kahananku. Mbok bilih dipun keparengaken pun Anoman badhe nyuwun katerangan. Menapa sebabipun dene paduka Sangadi Penemban yasa pertapan wonten Arga Kelasa tuwin mapanipun wonten lebeting sumur Jalatunda? Iya, pitakon sing becik. Pitakon wajibe mung diwangsuli. Perkara wangsulanku mengko nacoki rasamu apa ora, kuwi mung gumantung sira sing ngono kang ngrasake. Kawula nuwun inggih. Mulane aku yasa pertapan ana Harga Kelasa. Harga kuwi gunung, Kelasa kuwi Kalisum. Kalisum iki tegese kelas utawa suci utawa muklis. Dadi wektu dina iki kang padha mapan ana Harga Kelasa wis padha manunggal tekad duwe adeg-adeg sing jejeg. Ya kuwi papane wong suci, wong jujur lan wong ikhlas. Ya iku ikhlas weweh marang apa wae, utamane dandan-dandan tumuju marang kabecikaning umat. Urhanana wong kuwi yen suci utawa jujur mahanane wibawa. Wong kuwi mawi yen wis bawa isa bisa dadi pangarsa. Nggih. Dene werdine sumur Jalatunda, sumur papaning banyu bening. Wondene jala kuwi piranti kanggo jala iwak karebene entuk akeh. Banjur tunda saka tembung tinunda-tunda tegese nganggo tataran. Lamun sinurasa mumpung ketemu tuing banyu bening tegese mumpung ketemu marang titah kang pinitaya menehi piwulang becik mara diage ngangsuwa sing saakeh-akehe kaya dene wong njala iwak. Murih aja nganti kleru oleh ngudi kawruh kudu manut tatarane dhewe-dhewe. Mengkono Anoman mungguh bisane mangsuli pitakonmu. Waduh Penemban, pangraos kula sawetawis sampun saged nampi sabda paduka Sang Penemban. Iya, syukur bagi sewu. Menawi tetelo makaten, menapa kepareng kula badhe suwita wonten Jalatunda? Iya. Tak tampa pasuwitanmu. Nanging tak jaluk kowe metu saka jero sumur sawetara. Merga aku bakal nindak kita arak Brata.
wanti-wanti welingku sapa wae sing kepengin bakal ketemu Bima Suci aja waton sowan lamun durung ana dawuh saka Bima Suci. Lho sang penembahan kemarin kula nyuwun pamit. Kula badhe medal saking sumur. Kula nderek ngempeke ya mangsa bodho anggonmu bakal njaga katentremaning sumur Jalatundha. Kemarin nyuwun pamit penembahan. Anoman malumpat sampun prapting witing naga sari mulat mangandhap katingal ana Wanodya Kurwaking gelung rinu sakwara kesma kang iga-iga kaeksi wong tuwa ki nek keweleh apik ya, Lek. Kareng apa to? Ya iki lho Pak Dianoman iki lho. Wis tak kandhani yen sing lenggah sumur Jalatundha kuwi dudu Rama Werkudara, ning Penemban Begawan Bima Suci. Ning ngeyel. Wong tuwa ki nek ngeyel ya ngene iki. Ya ta? Bocah nom nek dikandhani wong tuwa ora nggugu kuwi kualat, ngono. Nek wong tuwa dikandhani cah enom ora gugu kuwi keweleh ngono lho. Meneng wae. Ana wong tuwa kisinan kok. Wah, jan. Raden, piye Kakang Anoman? Tetela leres. Kadang kula Werkudara wedal samengke nembe winong wong diwani. Nembe dipun mong kalian diwanipun kepara dinten menika kula sagah mina dados cantrik wonten Sumur Jalatundha. Mangkono Kakang Anoman. Inggih. Nah, wis ngono wae. Kowe tak premake ora gelem kok, Dik. Wis nang kene wae awor kancane. Ngono. Anu rumangsamu wis klewo-klewo. Bareng keweleh karo bapak wis. Saiki mung karek tolah. Ora ya dadi cantrik to. Iya ya Antaséna. Ah iya ngono kok maido. Mula dikandhani cah enom iki aja ngeyel. Kuwi gugu. Bus. Wong tuwa kok dijenggungi kaya bocah wae. Iya Kakang Anoman. Gandeng kabeh padha sayek-sayek kok kapti. Ayo padha ngreksa marang yuwananing Kakang Mas Werkudara kang wektu dina iki madheg pendhita. Peparab Begawan Bima Suci. Lho. Kagiatri sangkabirangu rinanggul kinempit-empit dosa ngernaning bawana Antaséna piye juruning padha jagongan mara gagi sawangan kae ana barisan segelar sepapan ora pangling barisan Ngastina. Wah duwe karep apa? Ayo cegat wae Pakde.
Lang-langing driya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang lirlena tanpa kanin yen tan tulus samangku sang Dyah Utama Diarya ana apa ora pangling anu rada kelemun-kelemun penyawangku iki rak anoman iki genah ngono lho monyok sing wulune putih nek arep ora anoman terus sapa iya penemban aku anoman syukur dene ora pangling marang aku ana wigati apa dene sira penemban rawuh ana ing tepining sumur Jalatundha sumur Panoman prataku iki diutus Prabu Daryudana kene nundung Bima Suci saka kene Begawan Durna apa dosa lupute Begawan Bima Suci teka kowe arep wani nundung iya Anoman Sinuwun Daryudana nguwatirke marang lekasing Bima Suci. Ing tata gelar dheweke padheg dadi pendhita. Ning suwe yen wis akeh murite ora urung Bima Suci arep njungkeng palenggane Sinuwun Ngastina. Suman. Nek omong ki diatur le. Nek omong ditata. Kowe tekan kene wis ora kula nuwun malah arep nundung. Kene ora ana gelagat arep njungkeng palenggane Siwa Daryudana. Mula rasa kok rembug. Yen nganti kowe ndak wis werna aja takut tak kepruk watu dasuke kusik. Antasena piye? Leren jeneh wong tuwa ora kena diiman. Tekan kene kok mung gawe urup-urup wae. Antasena lagi budrek kok dijagat. Ayo. Jarak. Ayo nih. Ora wis meneng asik meneng. Wah iki malah saya medeni. Iya penemban. Begawan Bima Suci ora ana gelagat bakal ngrebut Praja Ngastina. Mula tak jaluk sira penemban aja kuwatir. Aja nguwatirake marang lekasing Begawan Bima Suci. Yen sing kuni karo Durna ki rasa dirembuki werna-werna. Ayo. Gek kon maju rene tak golekke celurit tak celurite raine. Kuwi jane ngapa ta kuwi? Aku ki rene apik-apik lho, Le. Aku rene ki ora ngapa-ngapa lho, Le. Mula tak jaluk penemban, ayo. Aja ganggu gawe marang Sang Adi penemban Begawan Bima Suci. Oh, ya. Yen pancen ngono ana pitukane wae. Karep piye? Bima Suci kena mapan ana kene. Mergo ngargake Lasa ki wilayah Ngastina. Mongko Ngastina ki duweke Prabu Daryudana. Kuwi sejarahe sapa? Kuwi sejarahe sapa? Anu sejarahe sapa ta, Dik? Ya mbuh. Kowe iki melu omong ta? Tekan kene kok mung kriyap-kriyip wae. Barang aku disentak bocah kok kowe meneng wae. Anu ayo sejarahku ngono kuwi. Sejarah kaya gombal amoh digawa ngalor ngidul. Oh, alah pendhita ora pengalaman tangane tekle. Wah, dinekke tekle. Wani ya. Oh, gak aku tekle tenan. Ora wani, ora. Piye karepmu? Aku duwe sayembara. Apa sayembaramu? Bima Suci kena mapan ana Arga Kilasa. Pitukane dheweke kudu iso mengsuli pitakonku. Oh ngono ya? Yen Bima Suci iso mengsuli pitakonku kena mapan ana kene. Ning yen dheweke ora iso mengsuli, kudu minggat saka kene. Yen wakil piye? Yen wakil kena, ning wakil kuwi mau bobote padha karo Bima Suci. Tegese yen wakile kuwi ora iso wangsulan, Bima Suci kudu lunga. Ya. Wakile sapa? Anoman. Oh, ya. Yen pancen wis samapta makili Bima Suci. Mara tata Wangsulana sing dadi pitakon kuwi iki. Rigonjang kanjing langit kalap-kalap katon. Lirik intanging sang mawe gandrung. Ayo Kang golekna soal sing angel-angel Kang. Golekna soal sing durung tau bocor Kang. Wis, ora usah semelang. Anoman, ana apa? Wangsulana pitakonku. Kowe arep takon apa?
Sapa sing diarani wong bodho? Sapa sing diarani wong pinter? Sapa sing diarani wong wicaksana? Sapa sing diarani wong gumunggung? Ayo, wangsulana. Piye Pakde, iso mangsuli ora? Wis ora usah kuwatir. Tak wangsulane. Ayo, diwangsuli Pakde. Kowe jagoku Pakde. Ndang diwangsuli. Kuwi gen cara-cara loro kuwi gen ora kemaki kuwi. Begawan Durna, ana apa? Ngerti ya, kang diarani wong bodho ya kuwi wong pinter sing rumangsa pinter. Terus wong mau ora gelem sinau, wekasan malah dadi wong bodho. Dene kang sinebut wong pinter ya kuwi wong bodho sing ngrumangsani bodhone banjur gelem ngudi undhak ing kawruh, wekasane dadi wong pinter. Sing diarani wong wicaksana kuwi wong pinter sing rumangsa bodho. Terus isih taberi sinau wigati kanggo njembarke kawruhe tundhane bisa muwi wicaksana sekabehe. Wondene kang sinebut wong gumunggung kuwi wong bodho sing ngaku pinter. Mongko sak temene wong mau jane ora ngerti apa-apa. Ning cacane gembelo rumangsa ngerti dhewe, rumangsa elok dhewe. Contone kaya patih mburimu kuwi. Wis kuwi patih dapure ora mbejaji, ya ta? Ning rumangsa pinter kuwi. Ya iki raine. Wong tuwa kok raine diaba-aba. Kuwi sengkune kuwi. Kuwi wong bodho ning keminter kuwi. Ayo, bener apa ora? Oh, lole. Piye? Bener iki, Dek. Bener iya iki. Wah, sajake Anoman nemu bukuku iki. Kok kowe ngerti kuwi? Ayo. Yen pancen aku iso mangsuli, tegese ora ana alasan kanggo nundung Begawan Bima Suci. Kurang adil yen sing takon mun Kakang Durna. Kareng piye? Ayo genti saiki wis takono karo Kakang Durna. Yen Kakang Durna iso mangsuli, Bima Suci kudu minggat. Ning yen Kakang Durna ora iso mangsulan, mengko tak remuke sak rombongan dhewe. Ayo, kowe arep takon apa? Iya, Begawan Durna kok tak takon. Aku takon Mara Gage Wangsulana. Ya. Kowe arep takon apa? Apa bedane wong pinter karo wong wasis? Alah, pitakon kaya ngono ki gampang kuwi. Takon ki sing angel sisane mane-mane utekku sing mikir. Apa bedane wong pinter karo wong wasis? Oh, pitakon cethek kuwi. Iya, Wangsulana. Wong pinter ki genah wong sing sekolah. Ya sekolahe dhuwur, dheweke bakale pinter. Wong wasis ki wong sing pinter nembung. Ter dheweke nek nembung nganggo ringi-ringi ben dimesake. Satemah sing ditembungi atine gogloh. Kaya ngono ditekokke. Ayo, bener apa ora? Kuwi kleru. Loh. Kleru. Oh, lule. Jebul waloh. Dadi kenthos. Lah sing bener apa? Ngene, penemban tak kandhani. Wong pinter sing bener kuwi wong pinter kuwi wong sing sugih ngelmu. Lan ngelmu kuwi mau murakapi lan iso nguripi marang dheweke. Wong wasis kuwi wong pinter sing bisa minterake. Lan kapinteran mau piguna marang wong liya. Begawan Durna jagat keberbeken. Kondangi Begawan Durna yen kowe ora mulat perkara iki kowe bakal kawoleh. Oh, Anoman. Sing gedhe pangapuramu ya Anoman. Aku rumangsa luput, aku rumangsa kleru. Anoman aku tak suwita ana kene wae. Aku kepengin dadi muridé Begawan Bima Suci. Wah, cilaka. Ayo. Hei, aja minggat.
Walah dalah. Para cantrik, ayo maju, ayo. Aduh, piye? Swatama wonten dawuh, bapakmu kena gendam, Le. Bapakmu kena gendam. Liripun bapakmu ora gelem bali. Bapakmu keparep dadi murite Begawan Bima Suci. Wah, dudu karepe dhewe. Wah, piye iki? Wah. Ingkang naga ngepete bati gengira ore kalanira nguni naga makikian katon galakku melap wis anyo nampak gisik manao cikro marang risang bayu dewi arep kowe nganggo sandangan cara cantrik kowe Setyaki tetep Setyaki ora sah werna-werna Suwatama ana apa di Begawan Bima Suci dheweke wani-wani nyebarake kawruh kang ora becik kudu lunga saka kene ora sah dadak nyumbari iki cantrike sang adi penemban Bima Suci bakal ngladeni apa sing dadi kekarepan wah sugih kendel Bondowani janji ora minggat aja takut aja rempet kelakon dadi kelari pepek mbok dadi muparat oh Yan, lo, wet, wah, oh, oh, has, ah, ya, op, ya. Biar yo jalukamu iki mati mati aku wah Edian oh yo Edian oh candak yo weh yo Edian oh yo weh what yo weh ya alas hey oi yan wait wait mati aku wah
Aduh ya, baik. Oh, yo, yo, pasti kowe. Ayo. Yo, biar, hit, kowe ojo digondali. Biar. Yo, ayo. Ayo. Baik. Yo, hop. Yo, wait. Mati tenan. Wait, biar. Biar, lo. Mundur. Menungso sisik soi Antarja bali takon. Wadya Balanjong Biraji. Kumandang garba ya. Di Bima Suci rasah golek sing ora ana. Anake lanang iki ayo ana. Weh, Edian. Diodhok mutah gete we. Kuati kowe ambruk, jambak. Yo, biar kowe. Ki jalukamu. Wit, lho, Lho. Wis ambles bumi. Iki bangsane apa kowe? Kowe menungso apa welut? Ayo. Odiar kowe. Kowe Dian, biar. Pasti aku. Yo, kowe Dian. Iya. Yo, pasti aku. Ayo. Ada yang pasti aku iki Surtayu sing bakal ngerampungi ya Allah. Aduh Yung. Oke ngomong. Aduh Yung. Kowe Dian. Ayo rasa kowe rembug. Kowe tekan kene dadi begundare sengkuni ya to. Kowe iso nglangkai Antasena sasat nyekel angin. As. Hop. Oh. Nyo ketoknya. Hai. Yo, iya, hai. Biar. Hit, yo, biar. Yo, hoi, yo jeblas ki. Yo, as, yo. Ayo. Aduh. Hit, iya, lihat dalai. Biar kowe. Ayo. Mundur. Rampungane dhewe. Lho. Dian neng ketheke. Sapa kowe? Anoman. Prawira Sandi. Ndi Bima Suci? Ora sah golek sing ora ana. Murite Hayonono. Wah, Dian.
cekel bekuk yo cobanen. Wih, dia. Wih, dia. Hit, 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 hit. Wih. Hit, hit. Wah, parah. Hei, hei. Hop, hop, hop. Ya. Wih. Cekelane angel meni. Hit, hit. Lah. Hit, hit. As. Hit, hit, hit. Lo mancek sirah. Hit, hit. Wih, ya. Yo. Ah, hei, hei. Yo. Nah. Wah. Ya. Ya. Awas we, awas we. Yo, hei, hi, hi. Hei, oh, hi, hei, hei. Wih, yan. Hit, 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 hit. Yo, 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 hei, hei, hei. Hei, hei. Lah, canda. Hei, hei. Hei, aja melayu. Hei, lo, hei. Yo, hei, hei. Wet. Oh, hei. Yo, hei, hei. Oh. Wah, wet, hei. Saya. Pripun kabare, Man? Kabare elek. Elek pripun to? Kurawa pripun? Bima Suci pun dicekel napa dereng? Alah, dur. Kok nyekel Bima Suci? Pethuk wae ora kok nyekel. Nyekel nek wis pethuk. Wong ati iya no. Nek wis pethuk lagi nyekel, kuwi rung karuan gelem dicekel nek wis pethuk. Oh, lah pripun wis komplit murid Bima Suci. Sinten mawon? Ana Antasena, ana Antarja, ana Anoman, Gatotkaca wis jangkep. Oh, dudu karepe dhewe. Iki Kurawa kalah mung kari kowe sing tak jago-jago. Ayo, yen kowe iso nyekel antarane Anoman, Antasena, Antarja, Gatotkaca, tak usulke Sinuwun Duryudana kareban entuk ganjaran. Ayo, ning kowe kudu nyekel salah siji kuwi. Sepinten banggane. Ndang maju ah. Mengko yen kowe nyekel Antasena ya tutuken watu ndase. Yen nyekel Anoman rantenen tangane. Yen nyekel Antarja bondonen sikile. Yen nyekel Gatotkaca tugelen gulune. Sapa musuhku maju arek? Idyak mbok dadimu kowe. Maju. Ayo. Nah, ngono. Maju Dur. Golek musuh sing akeh, pateni Dur. Amuk Surawarata, Jayawarata. Ayo musuh-musuh. Ayo. Kowe no. Iya. Arep ndi Le? Ana wong Sumbar jare arep mateni murid Begawan Bima Suci iki sapa to? Ana wong Sumbar arep mateni Antasena. Anu kok Le. Aku mau nglegani pakmu. Mau nglegani karo mbahmu kae kok. Sapa Sengkuni kuwi kok. Aku mau dibang-bang sapa sing nyekel Antasena tak wenehi bebungah ngono iki Le. Terus aku ya tak wanek-wanekke kok. Mula aku Sumbar iki mau. Yen ngono arep mungsuh karo aku. Ora. Aku Sumbar mung nglegani patih kae mau kok. Mu gandeng iki wis adoh. Satenane aku ora arep perang kok Le. Arep apa arep delok aku iki. Delok kok nang kene. Men cedhak karo sindene kok. Delok ning jaba kono.
Wes ayo saiki kowe bali yo yen ora wani perang. Piye iki? Maju tatu mundur ajur. No, piye? Apik-apikane ya no. Aku tulungono karepmu. Ayo kowe perang karo aku. Ayo. Ning anu wae ora sah tenanan. Perang kok ora tenanan. Oh, ora sah munggo syarat iki. Wong Sengkuni sing nyawang ya kok kadoan. Dheweke ora roh. Ngono iya, aku gan ketok nek perang ngono. Nek anu kowe etok-etok kalah, aku sesuk ben entuk hadiah ngono lho Le. Ya Le. Kok tak tukokke pit motor wis lho. Oh, wong kok kaya ngono culika. Ora culika. Kabeh nganggo cara gelem ya. Piye? Ayo gelem perang ning etok-etokan wae. Iya. Bagus. Bisa nglegani aku. Gen ketok tenanan tak sumbar. Ya sumbaro. Antasena, ana apa? Wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Oh, lena pangindanmu. Kelakon mati saka tanganmu aku iki. Walik. Walik. Oh, wis seben. Munggo syarat iki. Ayo maju rene. Oh, kelakon pecah sirahmu, mbuh dadimu. Iki marganing patimu. Lah, wis ngene iki wae. Perang ngene iki. Ayo. Ora ngentekke tenaga. Iya, heeh. Ngopo perang gobras gabrus? Iya. Tiwas kesel. Iya. Kabare piye no? Apik. Mbok sok dolan nggonku. Ya, sok nek selo. Aku iki kelenenganku pengestune ya mlaku terus. Oh, syukur. Kowe cokekan barang lho. Iya no. Wah. Ya syukur nek pancen kowe iki isih longgar, isih penak rasamu. Ya. Nek ya selakno ya. Iya. Wong perang kok jagongan iki. Wong kok miceke wong tuwek. Apa dikira aku ki picek apa dikira budhek apa piye kak? Wong kok senengane ora. Lah mandore rene tenan. Sapa Sengkuni iki rak mandore Kurawa. Karemu piye? Ben ketok tenanan aku nyekel godhok lho, ngejak tenanan. Ora. Ngono wis malang kerik. Ora. Ya tak tuthuk kene ora tak kenekke. Ya dikenekke to. Kenek ku efek burine kuwi kok ayo. Ayo, lakon pupuh godho mbuh dadimu kowe. Ayo. Aja layu kowe. Ayo Dir, kepruk ndase Dir. Ayo. Hei, ayo Antasena rene. Rene. Ora sakar rembug. Wah, mbuh dadimu kowe. Yo! Low! Wet! Oh. Matur nuwun. Lah salah. Oh. Bima suci akeh sing bilani. Ya. Aku nampa katerangan yen Bima suci iki penenggak Pandhawa. Pandhawa kuwi kelilip Praja Ngastina. Kekuatan ning para Pandhawa mung ning tangane Wrekodara. Wrekodara ana kene ngamarta suwung. Ya, aku arep mateni Pandhawa liyane sing ning Amarta kono. Wah. Antasena piye Pakdi? Nggone kadang Wrekodara medhek pendhita akeh kang padha bakal ganggu gawe. Iya. Ayo para cantrik
kudu ditikelke maneh oleh padha njaga katentreman ngarga Kilasa Sendika. Ayo ditata barise, mbok tak dereke Pakdi. Palugon lakuning lekas Lukita linuding gisung kadung kadereng hamomong Memangun manah rahayu Yayah Taranggana sumawur minangka candhaing lampah. Alah menika ta warnane ragu melaring kayangan Suralaya. Yen kayiwangen junggring saloka ya ing Junggiri Kailasa ya Giri Kilasa Purwa. Sinten ta kang kepareng pinarak lenggah wonten madyaning Palangkaretna? Anenggih Sang Hyang Guru. Ya Sang Hyang Pramesti Guru ing ngadhep pujangganing para Jawata wingking saking sidi pangudal-udal Sang Kanika Putra ya Sang Narada dadi minangka pamungkasing paseban Anenggih Sang Hyang Bathara nedhengi lenggah nampi dhateng Praptanira Pandya Bathari Durga ta mangkono sabdaning Sang Bathara Guru. Bayangan bayem bayayet agung rembuyung rowe-rowe ring rawan kara taruturi aran ndang gundang gedondong dendeng asanding dung-dungan gudhe bengok-bengok mangok-mangok ing
Wong ilahing masidham sekaring bawana langgeng ulun wis medhake Durga kang sowan marang kayiwangan Junggring Saloka. Mara diage matura Durga ana parigawe apa? Dene sira sumengko pengawak bajur marak ana ngarsa ulun. Nuwun inggih Pukulun. Sowan kula wonten ngarsa Paduka Pukulun namung badhe nyuwun pengayoman dhateng Paduka. Pukulun wedal menika kayangan dandang mengure ke taman gara-gara kathah para wadya bala kula baju barat ingkang sami kapracundang ugi nandhang kanin inggih awit saking pokalipun Werkodara ingkang kumawani nggelar kawruh panunggal ing mangka kula ngertos bilih kawruh panunggal menika dados laranganing dewa ingkang menika duh Pukulun menawi ngantos kalajeng-lajeng tumindakipun Werkodara kula kinten badhe ngajari dhateng menungsa supados wani kaliyan dewa Pukulun dodong untap lir kinetep dodo bang mawi ngowangis kumedhot wadoning lati teka mengkono tumindak ing Werkodara wani ndabarake marang werdining dewa. Mangku Kulawendra wonten dawuh Pukulun maringgal kita tumeka marang Sumber Njala Tundha. Wigati nanjihke marang kekarepaning Werkodara kang wani nggelar kawruh panunggal. Yen wis pana kananing Werkodara mara diage baliya mengkulun pribadi kang bakal ngrampungi perkara iki nggih kepareng nyuwun pamit. Salah. Adi Guru kados pundi Kakang Kaneka Putra Paduka kok lajeng utusan Indra Adi Guru utusan Indra kados pundi menika kersanipun Kakang Narada Paduka sampun pirsa piyambak bilih wedal menika Werkodara mbabar kawruh panunggal. Ateges Werkodara badhe ngembari dewa. Nuwun sewu Adi Guru. Mboten nama pun Kakang menika rerewang dhateng Werkodara. Wiwit rumiyin Pandhawa menika mboten nate nerak dhateng tata krami. Dhateng sinten kemawon Pandhawa menika tansah ngaosi. Upami Werkodara menika saestu mbabar kawruh panunggal. Kula kinten mboten badhe nyahak wewenang Paduka Adi Guru. Sak sampunipun para titah ngertos dewa menika menapa, lajeng para titah sami mboten klintu tampi dhateng para Jawata. Menawi Paduka Adi Guru namung utusan Indra kepara samar batos kula Adi Guru. Prayoginipun kados pundi? Prayogi monggo Adi Guru kula dherekaken tumurun Madyapada. Nyuwun katerangan dhateng Werkodara. Makaten Kakang inggih. Durga wonten dawuh Pukulun kita bali ya wae. Ulun kang bakal ngrampungi perkara iki. Nuwun inggih kepareng nyuwun pamit. Monggo Adi Guru kula dherekaken merpati Werkodara Adi Guru. Werkodara kowe madheg pendhita Bekawan Bima Suci. Yen kowe waskita nyawang marang kahananku, lakon tak sembah Werkodara.
kayune Purwa sejati witing klapa oe oe oh oh